apa no? Tak video kok. Jare duwe mentik. Iki mentek. Oh, Kangen wong turu ora. Gak enek uang. Sebelah sih. Sebelah iya apa? Sebelah ora. Ki tembus teko kono. Jadi video. Gak apa-apa wis. Aku wanti tapi gitu. Kuat ora? Wah, Lagi kan kayu apa nih? Kayu pelapon nih, ini kono kan anu apa tembok. tembok. Aku ngerti ya. Nek gak kuat paling gitarmu coplok sempal kabeh nggo. Iya. Gak kuat. Gak iso wi. Gitarmu abot Iya, jane. Oke kan. Gandol-gandol nang dhuwur rak wis. Kuat. Apa bre? Wah. Coba ya, bro ya malah rusak barang. Iya. Kurang ini kok. Kok coplok nek. Iya. Lah ngopo rek kurang rono? Niki apa? Sing atas ning kene. Mbok polong 100. Jadi kita Hah? iki mbok ucul. Terus iki mbok gek sing atas kene iki gak 100 lah gak apa-apa. Kan gue jandol. Tapi kuat kok. Waduh. Iya kuat iki to ya. Kuat tak wis gak apa-apa wae. Bolong kabeh nggone omahe wong mbok bolong iki. Gak opo. Sewa. Sewa wis ros. Iya. Iki gawani jajan karo Eko salah Bu. mae. Diedit. Wis mbok bagi mau. Oh, wis. Kutang sekolah. Kok mbok gowong kok sesuk pas mangkat kerja. Sak-sake. Sasana. Nunggu beli mandir rene kan gawane Bogani wis. sancan rene. Kamu baru lomba ning arep ngaji. Lombane sak pirang-pirang. Saiki sore, saiki jam piro ya? Setengah 5. Dek mau awan wis baru bomba iki kloter kedua. Bomba. Sampe ngambiane. Bo garing bora sesuk iki. Bumbu garing. Sing mulan-mulan wis penting ora kudanan ya. Iya, iki wis apik. Makene paling murah. Paling murah ning Sulawesi. Nang omahmu wis asenan ya. Nek omahe asene angin. Gak tau rego sakmu iki kaya wis asenan. Iya. Iya, ergo samono ya wis asenan. Iku patene lek Mas. Kak Mas. Aku rong tak copno iki lho. Lah aku bisa mau yo lagi resik-resik lagi teko. Wes.
Mau tak kira sido metu tenan. Cucutan kok. Montore selewu. Uji nyileh jane. Mlaku ya ado nek roh kan saku kaya. Mlaku lah gak apa-apa kan jalan-jalan. Iya nek gak ketok wae. Enggak bengi. Saiki waya kok mangkat kerja. Iki si bengi ya men mangkat. Kok jam setengah. Arep golek iku lho. Saisa. Gue saisa. Spon. Ndek mau wis dadak golek nganu. Ciduk. Sore lu kesuran. Iki kasur gak Ora apa-apa. satu kasus sok ben yo nek berbayaran. Ya. Diri-diri duit aja dibuat ditabung. Wong yo gak selawase ning kene. Ini kan yo nganu. Ade klambine lembut ke api yo. Lucu ya. Apa sementara iki? Ini ambrol gak libani sampean. Ambrol sing nibani sampean ragu. Nibani sampean. Wis. Yes. Mas Rudi mangkate sesuk kerja. Apre yo turu ndek bengi kan kesel. Stino udah ya Mas. Ya kuwi wong ndi berusuk ala kok ya. Kene Google Map. Iya sinyal gak enek. Wala ilang kabeh sinyalnya, tapi kok iso telepon? Wong telepon biasa. Lah ya kok iso? Kan gak enek sinyal. Ini tongkangnya gak roh sampean? Mas deh, Wayang tongkangnya gak roh ning kapal kae. gak roh aku lu turu sampai omah lumayan lho golek-golek kapal. Muter-muter. Oh, aku nganu tangi pas ning iku nih. Apa kan nek ning kapal ke jenenge apa? Tongkang. Oh gak nek base kan terminal. Pelabuhan. Oh iya pelabuhan. Pelabuhan kae. Itu gak roh. Tak ada tas. Oke. Tas ning ngarep. Lah jare mau sampe metu aku wis salin. Terus gak sido mergono kan jare Mas Rudi gak oleh mlaku kok. Ya wis. Enek. Kene. Tasku cementel Mas. Duh, iya. Kilo. Oh. Wis. Gak cerita di ini loh. Kartu gantel. Ya metunya Gantelnya kono rusak keras tuh. tuku guling sitok ae rasa tuku bantal loro. Aja di video ini. Isin aku. Ora apa-apa, nggo bisa. Aja sinan. Oh, pas nikah dredeg kena. Terus tak kandani santai-santai kayak aku ngono kuwi lho. Dredeg malah. Di kamera. Alergi kamera apane? Wis. Yo wis nek speed habis istirahat sih. Engko metu pe golek perabotan pemirsa.